sapa, Mas? Lambo. Piye to iki? Monggo Pak De. Semar Mulya lo iki. Iya. Monggo Pak De. Monggo monggo. Iya iya iya. Masuk Pak No. Tak lilane Dik. Kowe pamit lunga. Pawalengku aja nganti sembrono. Nang luar negeri kudu sing ati-ati. Anak bojo nang omah ngenteni. Aku bali ngenteni balimu. Tak rewangi. Monggo Pak De. Kowe boleh lunga malah gowo bayi. Anake sapa Dik? Kowe anake sapa? Aku isin win yen disawang tangga. Emo nyawang win aku wis emo nampa. Rakelingan jamane semono. Omah gedhe kowe wis arep rubuh. Iki aku ora netes ki Allah. Anak saya gedhe ragate. Oh, Pak De nyanyi siap. Bayi oleh oleh Semar Mulya lo iki. Ya Pak De. Nggih. Dumateng kemanten kakalih. Monggo Pak De. Iya iya iya. Pripun? Monggo. Tak lilani yen kowe lunga. Pawalengku aja nganti sembrono.
sudah pulang toh? Wes. Mulai. Orang ngomong-ngomong mulai. Napa mulai Pak De lagi nih Pak De? Bablasin napa mulai? Oh ben sore-sore lah niki pun sore. Kene iki jam 3 bubar. Budaya Cidra. Mak. Mak, DP sih Mak, Mama. Mak. Mak salim sih. Ndang toh. Lah yang ben semangat. Sakit Mak. Dong moral ki Dik. Aku Dong. ngenteni. Aku mah yo salah kok. Jari. Aku ngenteni. Hey ayo, blok gadung. Semar mulya, Semar mulya, Semar lo. Om Bimo Fitri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dong ora. Aduh wong sepisan ketemu aneh kono kae gawang-gawang aneh laleke Dek Puput masukin Dek. Bawa Medi Dek Puput we sapa muga-muga Gusti tansah ngeparano Mas Bidi Tiombo Usada lara asmara Dadi tombo, dadi ombo. Bukan dadi ombo Dek. Dadi tombo. Oh tak kira dadi ombo. Apa Mak? Sing dimakan joget tenang disiapke. Niki yo dibablaske mongsa menen judulnya apa ke? Citra. Yes, siap. Mas Reza, Mas Mulyadi, sehat Masku. Aku Hey ayo. mring janji-janjimu kapan aku bisa Rizka Mariska cantiknya Indonesia, Rismo Mania, Selokaton, Sugeng Siang, sehat-sehat. Ayo Mak, ngadek Mak. Mama orang ngadep. Orang. Mama lu godok. Ya wis, penting nare ya Dek. Are. Mongsa
bayar sik ben akeh. Kok Tak ijolke, Mak. kok Pak Nok ngerti to ora usah dijolke Tak Mak ijolke wis. etok-etok Dik Riz. Mak wis anu kok wis disiapno. Kira ngene pinter wae njiki wis gede. Ngerti apa ora? Mamak lek njupuk dompet ning endi? Nang endi, Dik? Buka daster sik. Njupuk ning kantong jerone ya ta, buka Tapi daster sik. kita wis disiapin lho, Dik. Apa? Sayur apa? Jangan rebung. Jangan rebung. Sak lontonge, jarene lontonge khusus kanggo pemain. Oh. Sing do nggawa lontong dhewe-dhewe. Mak, Kecuali setrum. Sopo ke mau? Mas setrum dhek gak duwe kok. Ora duwe Dik iki. Makane ditinggal bojone. Makanya jangan jomblo aja dong. Yo. Kowe ya, Dik. Wes ngerti salah. Mbak ya Ayo, Mbak. Ibu, saya suwe saya. Matur sembah nuwun, Mbakku. Undang yuswa. Pulau Gadung, Pulau Gadung. Mak karena sitok kesuwen. Gadung rawuh saiki mung tansah ayo siap aku belum sliramu wis nanti wis urung kafeku matur sembah nuwun. Barengkang durung kanyasan. Halo, hae. Dek Riz, nek Bu Atem ki senengane memanikmu. Ibu. Bu Atem, cali. Ngantuk to buke. Bu cali. Ya Allah, gelange buke lho, gelange Pak Nok. Loh. Ah potrut sik, potrut. Piye lho? Piye ta iki? Ngeling. Dek Mariska. Iya sayang. Cantiknya aku. Pengen ngerti lagi nih Dek?